Aturi pengumuman dumateng sedaya Bapak Ibu ingkang medal menika sampun nampi undangan saking Bapak Panitia gandengan medal sampun santai siang kawula nyuwun kanthi sanget supados enggal sapa andhatengi wonten tempat gedung MI mriki sepeda malih kula wangsuli atur pangumuman dumateng sedaya Bapak Ibu ing wedal enjang punika sampun nampi undanganipun saking Bapak Panitia. Mengingat wedal sampun santawis siang, kawula nyuwun kanthi sanget supados enggal sama andhatengi wonten tempat gedung MI. Lan ugi pengumuman salajengipun dumateng sedaya bapak-bapak anggota komite ing wedal enjang punika kawula nyuwun kanthi sanget supados enggal sama angrawuhi wonten tempat gedung MI. Sepeda malih kula wangsuli atur pengumuman dumateng sedaya bapak-bapak anggota komite kawula nyuwun kanthi sanget gandengan medal sampun santai siang pramila kawula suwun supados enggal sama andhatengi wonten tempat gedung MI mriki. Lan ugi pengumuman salajengipun dumateng sedaya anggota kesenian masing-masing dumateng sedaya anggota kesenian masing-masing kegandengan wedal sampun sekap siang kawula nyuwun kanthi sanget supados enggal sama andhatengi wonten tempat gedung MI awit ing samangke jam 12 badhe karnaval ingkang dipun laksanakaken. Pengumuman kula wangsuli dumateng sedaya anggota kesenian masing-masing gandengan wedal menika sampun sekap siang kawula nyuwun kanthi sanget supados enggal sapa andhatengi wonten tempat gedung MI awit ing samangke jam 12 sampun nglaksanakaken badhe karnaval. Semanten pengumuman saking kawula mugi dadosna kawigadosan dumateng sedaya Bapak Ibu lan ugi bapak-bapak anggota komite lan ugi sedaya
sambutan kesenian kalau nyekani sangat tinggal somo anda teri kemauan mantan pengumuman sang kawula matur nuwun. Iya, tepuk tangan untuk Warok.